Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali di channel Hidup Keluarga Muskopo. Halo pemirsa, iki aku lagi godok ataupun merebus apa ini? Rempelo ati, guys. Ini iki arep tak irisi dhisik ya, kentange, wortele. Nah, ini tak siap-siap nih bahannya, oke? Lu karo goreng tempe nggak lupa rempelo atinya tak goreng dulu, guys ya. Oke. Iki lagi anu. Iki aku lagi ngisi kentang dan wortel. Ya sampai nyandek gantiane karo isa-isa, guys ya. Ben mateng dulu, guys. Oke. Rempelo atinya tak goreng dulu, guys. Tak sudah lebih dekat. Ngerti, tak goreng sek ben tambah awet pemirsa. Maksudnya ini awet garingnya dan gak gampang basi, guys. Goreng dulu. Tak rendem ben gak gampang ben empuk. Ayo pus. Mohon maaf ya di tempat mungkin ada beberapa pemirsa sih mbak kok masaknya nganu sih mbak. Apa-apa ki nang meja anu tray meja makannya urung menentukan konsepnya nggone iku lho pemirsa. Dadi nek kadang kala iki jenuh aku ning jopo. Nek aku ki urip ning desa iki gak terlalu formal-formalan, guys, kudu makan di meja makan. Masak di meja iris-iris di meja makan apa-apa tamu khusus untuk tamu. Aku ki wong desa, guys. Gak formal-formalan, sepene siji. Awake dhewe sopan dan gak udo nek masak ngono ae yo. Mungkin ada follower baru ya, mohon maaf ya. Ngono kuwi aku nek masak, guys ya. Oke, iki mang tak nganu pemirsa. Tuh. Wis tak irisi engko ben gak kesuwen, jadi persiapannya aja kesuwen, Mbak. Akeh proses masake, oke. Gawe ini sekalian ngono panas. Tak masuke tempene goreng, guys. Ben mampu-mampu rempelo ati. Lah kentangnya urung tak cuci. Wis. Wortel tak tambahi. Tak goreng dulu ya. Oke, nanti kita lanjut lagi, guys. Tak goreng dulu ini. Pokoknya ya secukupnya, guys ya. Mohon maaf aku sudah tangan ya. Tak blender iki aku nganu tak cuci kok sambil bermasak tak cuci blender. Nah, iki harus cuci tangan ya, guys ya. Aku saling tangan kok Pak. Minyak gorengnya secukupnya wae. Penting aja dimbeno sambel-sambel tok. Pitekku ngene iki lho pemirsa anggere pengen ndom. Bleb kuping. Aku mohon maaf yang masih gak nyaman ya, guys ya. Blender ae. Ulek iki kurang mantep. Kita kasih minyak goreng, guys. Emang bumbune bawang merah, bawang putih, lombok cabai merah keriting, jembreng keriting, kemiri, terus tak kasih kunyit sedikit. Aku lupa gak beli daun jeruk pemirsa, lali aku. Terus ngomong karo bakule lali nang jupuk aku. Padahal ini kan masih gak itu pemirsa, masih gak roto ternyata. Jadi gimana bawang merah, bawang putih, tak kasih kunyit. Aku lupa beli daun jeruk, lali. Aku dolanan nang jowo ben aku tak masak sik. Nanti ampelannya tak iris dulu pemirsa, ketok ora, guys. Ya. Udah tak blender bumbunya, tinggal tak busuk. Nah, kita tak ngei sithik nggo anak lanang, guys. Sambel hati ampela kan yo mesti pedes, jenis sambal itu pedes, anak kecil nggak boleh makan pedes. Oke pemirsa ya, tak sisihkan beberapa. Yes, tak sisih ini sama ini dua anakku, guys.
gas ora apa-apa. Liyane yo nyeluk gas, kuwi nyeluk gas. Wis, sabar. Nyeluk diris yo sabar. Kucingku iku sawe-awe pemirsa. Nggo sarung tangan kuwi biyo. Kayak kontes masak ayo dipangan dhewe kok. Seperti cuci tangan. Tapi gak sabar nek kon nganggo sarung tangan. Ya ini kok. Joni. Mau tak rebus, tak goreng lagi. Niki ben apa pemirsa? Ben awet gak gampang basi, guys. Oh. Rada sabar ya sini iki masak sambil kentang nek bendino yang blenger, guys. Soalnya juga prosesnya itu mekenek. Aku wong seneng simpel-simpel. Yo sekali-kali aku. Bendino yo ora apa-apa, penting duwe bojone ngijini. Ya, saiki ngono prinsip pemecahan rumah tangga yo intine yo wong loro. Bukannya seperti ini wong loro. Yes. Terus garing sering tengah matang juga boleh wong ini sapi ya pemirsa. Anak ustaz ini didulang wis gontok wis seneng pemirsa anakku iki. Gontok rezeki sok ben. Mas Santo bisa tuku meja nggo dapur kenapa? Jenenge kok bambu iki gak awet, guys. Gak awet pemirsa. Guys, iki bisa tak. Anakku iki awet gak semua. Paru-parunya tak. Gue mangan sambel anak yo kebagian wae to. Dipangan dhewe. Aku gak tahu pemirsa. Tak ceritanya yo bar mau sak konten. Ya ora. Kehidupan di luar konten baik buruknya itu lebih banyak. Jadi nek ibaratnya nek belum tahu 24 jam yo nek ngomong yo harus bisa hati-hati lah. Kayak aku menilai awakku dhewe misalnya. Aku mau menilai wong nek ora 24 jam roh. Nek cuma ning jero kontene pirang menit ora roh kabeh. Wong ki ora apik terus wong ora elek terus. Berkesinambungan. Ibar tak rebus tak goreng terus. Wes, ini ya wis tak blender. Wes, ini tak siseno siji nggo anakku. Sudah kita segera masak. Mohon maaf, aku lupa gak beli daun jeruk sebenarnya aku juga kasih daun jeruk guys. Masak sisik. Jangan lupa tergantung selerane masing-masing. Bisa lada, penyedap. Oke, terus lada. Nah, aku ya pakai sendiri guys. Garamnya keri. Loh. Oke, biar kita masukkan kentangnya. Sempelonnya gurilah apa-apa. Duduk sih. Jangan lupa dikasih gula jawa atau gula aren. Oke guys, kita masukkan api amplane yang digoreng tadi. Wah, akeh pelatine mbak, ora apa-apa. Penting gak akeh loro atine. Iya, sebenarnya kurangannya gak ono daun jeruke guys. Lah jane sak umprit. Aku mbak kamu neme tuku wajan yo ora ada tuku-tuku yo, mbak yo. Lah wingi nang apa atom-atom gak ono iki pemirsa. Wajane sing kurang gede.
selesai ya. Sambal kentang ati ampela tak kasih bawang goreng. Pun pasar guys. Ini mohon maaf ya, mungkin ada beberapa pemirsa sih nggak sama kayak versiku, jenis satu resep aku kadang kalau tak delok iki berbagai macam versi ya. Misalnya nih kok mbak warnanya kurang cantik, kurang gelap, kurang apa kakek ini itu balik jenengan masing-masing. Saya tidak memaksa harus podo karo resepku nek pengen. Oh nggih. Ana tamu guys memang. Yen iki aku wis adus muni urung adus iki adus kedua pemirsa. Aku nek adus iki pindho. Esuk mang bar subuh adus. Wong soal iki sumuk pemirsa. Subuh iki bar adus iki kok adus neh. Maksudnya urung adus kedua aku yo. Wong mbak kan ngenten urung adus. Aku ki wonge berminyak kulitku. Berminyak tenanan. Jadi panas sithik yo wis ngene iki aku. Ngono guys yo. Oh, salah paham. Aku nek nyuci piring ning njaba nek isuk pemirsa. Ki rencana ape digawekno Mas Anto keran bagian keno. Ya, ape digawekno keran Mas Anto, cuma engko sik duwike dibagi-bagi guys ya. Ya, gimana Mbak Deni, Mbak Isma apa engko tak ceritani. Dolan. Bener-bener kontennya beliau, guys. Terima kasih pemirsa ya. Tetap semangat. Jolali like, comment, sampai keluarga Mas Gopeng. Jadi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.